Cahaya berdiri kawan semua, marilah mengatur barisan kita, segala pemuda Islam Indonesia. Di timur matahari mulai bercahaya, pemuda berdiri kawan semua, marilah mengatur barisan kita, segala pemuda Islam Indonesia. Ayo para kanca ingkang padha amopoyo kanggo melani agama Islam ingkang kanthi luwih mulya akhirate kejaba saking agama. Sebab enggal kita ingkang padha amopoyo, yen ora kersa uga kana coba, ubane manusaya iku bakal tumiba, nanging kita ana atine bakal tumeka. Amin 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 ya Allah rabbal alamin. Amin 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 ya Allah rabbal alamin. Amin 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 ya Allah rabbal alamin. Duh Gusti nyuwun ngapura ya Allah nuwun ngapura. Tinggi gunung yang
turun munggah sarga tumrawakori Wes suwe yo mas yo ora ketemu, tapi bisa toto kuliran. Wes suwe ora ketemu, temu bisa jadi pikiran. Kira-kira yo mas yo anak-anakku tuh, telo kantuk iris-irisan. Oleh sekarang wes rusak-rusak. Gulung-gulung tangisan, awan-awan yang pasang udah indayung. Orang tua tak bawa kacake, aku kemati tapi wong bingung. Aku ana ilange, kuningan ya mas diputuk-putuk, sapa bisa amat leake. Yen kelingan ora kelingan, kelingan kebajiane. yo mas pabrike botol, tuturane bandar mayit.
dosa wajah pupur kenggo duwe Gunung-gunung ya mas aja dis kepiye amen banyoni durung-durung ya mas digawe susah yen kepiye kanggo takoni noni ya mas anakan londo batu mene aja buah-buahke wingi-wingi aku lak wis padha aku anake wong duwe sembarang ya mas pabrike botol ke Magelang pabrike dawet sembayang ya mas ke ngebut dosa ngedak pupur ke golek duit rokok klopo tali ning sutra bayani gede pasare tinggi potret kanggo kacamata nek lali iki gambare eleng-eleng ya mas omah rayap omah gede tak saponane yen dene ya jam jalan ijab abot enter tak atonane pasar kembang ya mas gone wong jajan meloporo gone wong adolan ayo kembang bareng rombongan kok melimbang gone wong sopan ijo-ijo ya mas aja diundui geseng abang ora kurang duwe bojo ya mas aja diusui wong sing lakang ora kurang abang-abang ya masuk kendera londo wetan cilik kuburan mayit klambi abang aku kocok-kocok wedak pupur golek duit Noni-noni anak londo metu nene jamu awake wingi-wingi aku wis kondo aku anake wong ra duwe ireng-ireng ya masuk motore kanjeng bapak iki tak sepirane oleh seneng kakak mamandeng bawa rene tak rapi wae erang-erang omahe raya omah gendhet tak saponane nadreng ngeyel jaluk ijab abot enteng tak lakonane gunung-gunung yang masuk digawe sawah gak kepiye banyoni turun-turun digawe susah gak kepiye lakoni gunung-gunung tanduri lombok kidul gunung akeh watune turung-turung wis kabeh sembok turung masjid dadi matune Surabaya yang masuk kaline mati Banyuwangi kondang santrine ingin mulya ayo to ngaji ngetahui Gustine buah manggar jangan diutir kalau diutir rusak-rusak tegannya jika cinta jangan dipikir kalau dipikir rusak-rusak badannya irang-irang wetan tamana ngantor koko ora diwaton lesana wis tau menanan nek rasida apa ra keton ijo-ijo kok diundoi geseng abang ora kurang-kurang kowe bojo kok dirusoi wong sing lagan ora kurang pasar kembang ya mas gone wong jajan Malioboro gone wong dolan ayo nembang bareng rombongan ajiri banggone wong sopan rekok kretek kataline sutro boyo lali gede-gede pasare
kirim potret ku tondo moto yen lali iki gambare awan-awan yo mas ngundohi mbayo ora kuat go kacange ora senang rapi wong marung ora kuat nyangga utange panase yo mas ning alon-alon iyo peneng kulon omah ayune yo mas durung kapiyon bubrake wong omah-omah Semarang pabrike boto ke Magelang pabrike duwe sembayang ke labur dosa kalau kadang ke golek duit kulon kali wetan yo kali petang-petang opore blarak simbok santri papayo santri aku dewe sing murang sarah naik dokar jarane wolu tekan ngaji tak enggo-enggokake ojo samar yondo melo aku tapi esowe tak tukokake kuningan yo mas diputung-putung sapa bisa amatreake yen kelingan ora tekan nunduk kelingan kebeciane rimis-rimis yo mas ngopeki klopo ora iso nyandaki jone nongas nangis yo nduk nangis sapa ora mesti dadi bojone ireng-ireng yo mas montore kanjang gorene tak cakrirane yen seneng yo mas aja dipandang goleki ngendi omahe gunung-gunung yo mas digawe sawah ke kepiye lembanyoni turung-turung digawe susah ke kepiye lakoni ireng-ireng yo mas dijumputono ngeros klopo katut ampase yen seneng yo mas diturutono nang donya pira lawase panase yo mas ning alon-alon iyo penang kulon omah ayone yo mas ora kapiyon bubrake wong omah-omah gawe omah yo mas nganggo boto batane dipacak-pacak papan umum lan uga pariwisata ayo dijogo aja dirusak ini negeri namanya Jawi kalau agami nama Islami agami Islam budaya terang atas dawuh dari pangeran yo prokonco ngawaruana rukun Islam kulimo sahadat loro rukun kang siji bisa sira kelawan ngaji kapindo ning lakoni salat kaping telu ning bayar zakat ping pat poso wulan Ramadan limo kaji lamun puasa di negeri namanya Jawi kalau agami nama Islami agami Islam supaya darah atas dawuh dari pangeran ayo prokonco ngawaruana rukun Islam yo iku limo sadada loro rukun kang siji bisa sira kelawan ngaji pergi adalah berkumpulan di Ramadan ku jangan dilemparkan sekolah dalam kesucian Quran hadis menjadi pedoman tegaklah berdirimu siapa didengar kawanmu setiap membela agamanya Tuhan agamanya Tuhan negeri
iku yo para kanca enggal padha ngupaya yo kanggo belani agama Islam kang kanthi luwe mulya akhirat kejaba saking agama coba begal kita enggal padha ngupaya kanggo belani agama Islam kang kanthi luwe mulya akhirat kejaba saking agama ini negeri namanya Jawi kalau agami nama Islami agami Islam sudaya darah atas dawuh dari pangeran yo prokonco ngaruhono rukun Islam yo iku limo sahadat loro rukun kang siji ngeso sira kelan kaji pindhone lakoni salat ping telune bayar zakat ping apa poso wulan Ramadan limo ajeng lamun kuwasa yo para kanca enggal padha ngupaya kanggo belani agama Islam kang kanthi luwih mulya yo akhirat kejaba saking agama nyuwun kula ing Allah kang sifat rahmat pacah kula mugi Allah paring iman salabare sekarat lan terus mati nuli pandang ing kuburan aranipun kang takon mungkar lan nakir lamun wong oleh iman ninggal zikir lamun wong bisa jawab kang sampurna monggo nuli amal bagus iku teko lan baguse kumpuli para piyai kuburane dina-dina teka putih kuburane mane ana jandelane bisa padang kesorotan suaragane lamun wong ditakoni magap-magap pertakone malaikat getar-getar rasa dosa ing kuburan brabas melas nuli godho malaikat nganti ablas malaikat nuli munggah maring langit ora suwe bumi iku enggal cepet monggo nuli amal Allah iku teko lamun teko si mayit krasa cilaka umat Islam menyang kabeh saking kubur warna-warna tangine wong saking kubur ari kala Kanjeng Nabi tenasoni bangsa ngasane
padha ngerti gawa banyu ana gelas loe bening paring utang ora eling marang padha takon ing gedene perkara bakal kalakon rukun iman iku ana nawarane iman marang Allah iku sepisane kabeh pindho iman marang malaikat kabeh telu iman marang akeh kitab kabeh papat iman marang para nabi awet nabi atau duki kanjeng nabi iman dino kiamat kabeh ngelimane pasten Allah pasten bagus pengen amane iman marang tutup bisa